kita. Oh, YouTuber kita. Pak Agus, Mbak Wati. Dalam panjenengan mau rak dereng nepangaken. Injih. Lah niku wong nyebut sinten jenengan? Nek sampeyan Pak Agus niku dalem. Pun tepang to, Bu. Nggih, dereng nepangaken kula Pak Agus saking Kiaran Wukersari Cangkringan. Nggih. Niki biasa niki sindene napa, Pak? Nggih. Lah nek munyuk. Nggih, nderek tepang nggih. Nderek bingah kula saged mriki. Sindene gondrang. Kula pun, Pak. Kula pun, terus Mbak E. Mbak Wati niki sindene kula. Napa? Kula sindene sak omah. Kulina unek-unek iki. Kula watik saking Kulon Progo. Atuh nggih, Mbak. Nggih. Kula nggih sok mriku kok, Mbak Ijolan. Niki, niki pawange gadah panyuwunan lagu lho. Oh, pawange. Napa? Mas Ndoro Bayi. Oh, Ndoro Bayi ngersak lagu. Nyuwun kena godo, Mas. Oh, kena godo dulu. Sajake kegodo nek nek sajake. Wah, ngoten iki, Bu. Kegodo sapa, Mas? Pitike tanggane. Ngoten iki, Bu. Ana tindihe ora iki? Nggih, kaesone enggak apa. Bener ta, Mas? Pitike tanggane to? Ha iya. Oh, kena godo mung pitike tanggane. Kena godo enten tindihe, mboten? Ana ketindihe ra, Mas? Wah, arep ditindihi, Pak. Ra kuat aku, Pak. Wis ra kuat. Pilih ora wae. Bon, monggo diaturke. Iya, kena godo yo, Mas ya. Beksa turangga mujo, jadilahnya untuk Anda. Sang jose. Yo, pawange melu joget. Satu orang memuja.
menengah bu, menengah bu. Jadi ini apa meneh mas? Luar biasa kompak. Sing luwe gumiak meneh jeng. Ye, penari ini men, sehat semangat. Pendika mas, lo nyanyi apa? Dati lo nyanyi. Pendika kan nyanyi kan? Dati lo nyanyi kan? Bayarannya double kok kan? Silakan bergoyang, yang mau goyang. Nuwun sewu Pak Dukuh. Oh nggih. Nyuwun ngapunten Pak Dukuh Ketua Jadilan Bringosan. Saya Sudarmin, Ketua Forum Seni Budaya Ngaglik mengucapkan selamat nggih Pak Dukuh. Ketua Jadilan tepuk tangan Ketua Jadilan. Yeah. Selamat, hari ini luar biasa. Sangat luar biasa hari ini. Mungkin di Bringosan kecuali Pak Dukuh dan Mas Dewo dan Mas Pranggono, saya adalah ketua seni forum budaya Ngaglik, jadi membawa ada jadilan, ada ketoprak, wayang, tari-tari dan lain sebagainya. Sekali lagi matur nuwun, terima kasih, selamat Pak Dukuh, Mas Ketua, siap, yih, monggo dipuntersakan, yih, matur nuwun. Matur nuwun Pak, yih. Lanjut, yuk, goyang, asik. Ampun tinggal sinten-sinten mboten griya kok. Oh iya. Piye, Pak? Ayo, ngopo aku mau muni piye aku mau baleni neh. Omong kok. Janjane kowe kok.
janjian. Ngomong ketemu wes ayo budal. Betul ketemu ngono wae janjian marah dadi. Ora dadi-dadi. Jan-jane kowe.
Rokok, Mbak. Rokok. Kembangnya hati, Mas. Oh,
Nanti salah.
Nira. Yo, Nira. Yo. Ya, ya. Ya nyanyinya. Wes, kesel. Ning arep ning juri. Nyanyi, nyanyinya, nyanyi dhewe. Ma. Ayo nyanyi dhewe.
Matur nuwun.